Ayo bongki ngeden ngeden itu. Dan sehat selalu ya Bang Tewel, semoga tercapai cita-citane. Moga anak iso ngangkat derajate wong tuwa besok. Amin. Dek Octaviola, dados putri ingkang soleha. Amin. Dados putri ingkang migunani tumraping bangsa negara lha kuwi Pak. Lan agama. Nek, tong, hey, siji lho. Jenenge kan Hari Tewel. Lha sandi nongko. Ya. Yo. Ayo lanjut yo. Dhewe ciri khas domi kabeh iki duwe ciri khas. Yo, ciri khas kok ngrumuk. Enek sing turunan kucing, singa, macan, garangan. Tap tap lho, Bos. Tak belo. Sapi cebol. Sapi cebol babi. Sapi cebol babi. Wis, ngerti aku. Oke. Tuh.
Aku kira nek kene-kene gelok sing ngadeg pertama ki Oding. Oh lirikmu nek Oding dengkluk teko kene lho. He? Sing metu wawong. Hei. Iya ta dong. Kowe lirikmu nang Oding kok sing teko wawong. Lah wong iki karo kentung ya bak. Lah ya makane hobi Pak. Hobi Pak dong bengkok. Sing karo Oding. Saya aku yo pengen lho ora banci ngono. Lha apa? Nek biasane kuwi bareng karo adik mak telu iki. Heh,
Lah kok karo apa ketone? Ketone mau. Lah aku sing uyuh, Ge. Loh, dah, godhe bantu. Lah kok belang karo uyuh karo. Oke, senengane baci. Senengane baci. Lah nek baci uyuh diceng kok. Senengane baci. Hei, senengane bantine ora kaya ngene. Baci kowe. Hoi, senengane lah baci kaya ngene iki to. Lah lo. Ya, aku di baci. Lah apa? Anu apa tane? Baku. Awake gotot kabeh. Operasi lagi, pondhe nguyuh sing ngadeg ngono kok. Pedrak ta. Wah, kowe yo iceng baci to. Baci. Emang apa? Anak bamu joget kabeh kok. Sirna sir wek kretokno lanangmu wek iki biyen iki yo lanang sirine sir. Wek iki wek ra isih disawang mbok landhep tae. Kene, kene sir. Getun kok arep jadi baji-baji loro iki. Amah. Wes kene ngene iki entrane aku iki ning kene iki wedok piye sih dikit dulur-dulurku kok iso iki. Gusti Allah kowe iki aku wedok mbok yo enek kabel muncek tak setrum ning kowe. Entrane iki wedok. Anak tabuakku nih kena isi nang. Nih sadar atau saya beringosmu kilo sih. Ya, bawa-bawa aku beringosmu saya. Karena aku main gaya masker kita tutupi mereka juga tuh tak kerik. Lah ya, aku bumbon kini mau beda apa bangsa nih lele. Beda lagi. Jalan tak? Rona gini. Merknya wis tante. Bahasa dunia apa lagi? Kowe gigi. Eh, kamu itu bahasa Inggrisnya uncle. Anda siapa? Wong jare nek iki kok yo ngene iki budaya. Malah kok budaya apa? Bodone kowe iki Pak Lek lho, Sir. Apa? Iki apa iki? Iki ngono duwe apa-apa? Apa? Iki ngono gembol Magicom. Ora. Koci. Ayo bapak ngapa iki? Oke. Oke. Aku bapak ngapa iki? Kae lho. Hah? Adrek. Wes, saiki kowe ya nang bendi adrek enak bamu iki. Ya. Oke. Oke ya. Oke. Oke. Tunjukkan kejantananmu. Tunjukkan kejantananmu. Iya. Lah iya kok ya wising isine kok ya. Lah cicilanmu to saya rum lunas lo karo nyawer. Biasa di jalur ora? Kowe thank you.
aku nek sing ngedrek banci kan mbah bune ra enak. Ketus. Ketus. Kentus ngomong ku sekali aku udah kentus ora kok. Iya kowe ketus. Iya. Sik. Pajak tiga belum bakti tolak penempel wajah Jadi nanyu kok Pajak itu masih liver mana ya? Kayak dilipeni kurang kenceng. Napa? Dia mah nyapok ping 3 jam. Kok dikit kan. Rene.
kene sik. Nyindir to, kowe iki 100.000 kanggo kowe gene tuku pembersih. Lah kene kene nyindir sik. Iki sing enak iki. Mbak Rizka, iki engko nek tak dhe tuku pembersih sik jujur engko jujure tak balekne ya. Tetep balik kok ya. Balik ya. Iki menapa bayarmu ning kene kan kok 200 kok karek napa 1. Dhe sik tak ngono. Kok malah torok. Eh Gus. Tung. Dalem. Kowe MC-ne. MC. Aku dipuwe kowe nyanyi. Oke. Nggih, dumateng para tamu undangan nggih niki wau. Napa niku wonten penampilan baru saking sinden kondang kaloko. Mangga menika Nyai Agus Sukoco. Nyai. Lha piye? Tuwek. Lha piye? Ya ngono kuwi. Ya, Bang. Iki sing kenceng penak ngono lho. Hei. Tes suara keras. Tes suaraku ngono kuwi. Iya. Tok tok. Aduh ini kene ada sekolah lembean to, Gus, ya. Tok tok. Lembean gunmu pirang jam, Gus? Pirang jam. Tok tok. Tok tok. Tok tok. Nyanyi nyocok. Yo kan ana tok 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 pirang jam. Kowe melodi. Rit, sing ritem iki sing senare nemu lho. Iya. Gitar iki lho, gitar. Oke. Ayo, seto. Yo setelan lho. Ayo, lekas sono. Nggih. Dentlek penyet. Dentlek penyet. Dentlek penyet. Kowe iki sirmu apa to, Nggih? Iki sirmu apa to, Nggih? Kok setelek penyet, penyet. Iki dudu petis, Cak. Dentlek petis. Thank you.
tak tampani kok gus nek gus. Untung tak tampani lho gus nek gus. Kowe kene orang lho. Biasa bali malah. Kamu mantek dong mantek. Pengen pocong. Ngatap lorok. Kok kenyong ini. Nek untung tak gondeli ben ketak tampani ngene. Oh, aku. Sono sobe iki. Yo pisan-pisan yo merasakan. Wis ngrasa. Kok ngomong ae. Terus.